Spesial buat konco-konco Karang Taruna semuanya. Iya. Dan juga Mas Niko, teman-teman semuanya. Penting ojo mendekat sana, mengganggu konsentrasi Mas Niko nanti. kerja. Videoku kenapa tak anteng nih gini Mas. Asik. Bersama Yusagura Music. Sepinero aku Gai seneng karo liyane tumbas arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah hilang. Sliramu sing paling mati ora nyangka kowe sing paling ngelaran. Ayo Dewi. Wah sejo. Ayo. Terus. Ayo Mon. Iya. Habis kan Mon. Iya. Sikat Mon. Iya. Kurang dikit. Oke, ayo terus. Iya. Ayo. Ayo. Kayak gitu dasi. Ayo Dewi. Mancing terus yo. Ayo. Sini dong. Ayo. uyal. Ayo, pargoy. Pengenku siji ngomong kowe
Kebayang